Kuwi lek kadang tiwul kelemesen ya. Sing dhisik kae ya ngono. Ngetangne Mesuci kae ya lemes, saiki ya lemes. Enggak derajat dodol sego tiwul. Dikmu pas pesenan Mbak gendil karo segone tiwul karo kulupan. Lah kok tiwule lemes sak ember iki piye iki, Bang? Arep tak buak mirku. Arep tak wene wong ra enek lawuhe. Ora diwehne iki piye? Tapi jereke enek wong mangan kae kok enak. Lemes. Lah wong ora godak kadang tiwul lan disak kadang iso lho. Iki ora godak ya kenemenen.